Gusti Allah dawuh nek Gusti Allah niku sing maringi gesang, Gusti Allah sing maringi kematian, bakda niku kula jenengan bakal dipun gesangaken malih dening Allah. Terus innal insana lakafur. Tapi aneh, menungso niku pun ngertos alasane mani dadi bayi lahir dadi menungso sing sempurna, bakda niku mati, sawise mati diuripke malih. Empun ngertos ngoten niku, tapi akeh menungso sing padha lali akhire ngufuri nikmate Gusti Allah. Wayah sehat mboten ndang tenanan nek ibadah. Kepingin ibadah wayah wis lara. Wayah sehat krungu salatu wassalamu alaik, tenang. Wayah komat Allahu Akbar, tenang. Ora pengen polah blas ning masjid. Buareng setruk ning jeding kebreset. Terus setruk ngomong wis ra iso, polah wis ra iso, mlaku pun mboten saged. Krungu adzan Allahu Akbar, loe tok sing drodosan. Ning apa to, Dok? Ngene. Anggite pengin ning masjid. Wis ora iso, Dok. Wis ora iso. Ora sah lokno lah diknane mek apa ora sah ngono, tambah susah. Ngopo diknane mek apa. Ngono ki yo tambah susah. Diknane mek apa. Jaman dulure sehat walafiat nang ra padha dolan, ora padha silaturahim. Wayah lara wis ora iso dolan. Wayah seger kerwarasan duwe ora ndang dolan ning ngene dulure. Wayah ora duwe iling dulur, krungu takbiran Allahu Akbar, nangis eling apa to, Mak? Pengin petuk karo mase. Lah kok ora lah diknane mek apa? Mulane akeh menungso sing lali nikmate Allah. Mulane jenengan sedaya tasih sehat nggih. Nek ngaji aja mokel. Nek salat sing sregep. Nek sedekah sing kathah, mumpung tasih sehat. Kuwi ora suwe. Kuwi ngono ora suwe. Pangkat bakale minggat. Donya bakale sirna, kesehatan ngeten iki ya ora suwe, dimanfaatno sak akeh-akeh, sak penak-penake. Lah kenging napa kok menungso niku kathah kufure? Kenapa manusia itu banyak kufurnya? Setunggal. Menungso niku lali asal usule. Kenging napa tok menungso niku kon syukur angel, senengane kufur, setunggal perkara menungso lali asal usule. Bapak Ibu pangapunten jenengan niku asal usule saka napa to? Nyebut bakalmu dhewe kok wegah ngono modele. Apa bakalmu iku saka apa? Mani. Lah nek kula jenengan iki bakale saka mani. Sing mboten gadah digdaya napa-napa, sing mboten saged napa-napa, kula jenengan karo Gusti Allah diparingi nikmat ingkang luar biasa ngeten iki. Gadah anggota ingkang sempurna, Allahumma amin. Gadah donya, Allahumma amin. Diparingi sehat, Allahumma digunakno. Wong biyen awake ra piye-piye. Utawa sing saiki pangapunten sugih, awake yo tau nglarakno, ngrasakno ora duwe duit. Iling zaman biyen ora duwe duit, masyaallah. Nek ngertos pondok bangun, masjid bangun ngoten niku drodosan ya Allah. Sing sugih kok wong liya masjid ora dadi-dadi. Ki sing sugih aku ngono ya tak bangun dhewe. Nek wayah melarat muni ngono kuwi. Kok nek wayah sugih piye? Wis sampean, wis sampean. Iling ya Allah, aku biyen jaman melarat pengin bantu keramik kowe lho. Ngayal tok saiki wis duwe mumpung. Iling asal usul. Wong janji iling asal usule. Tiang niku mesti syukur ning Allah. Aku ki biyen dudu anake sapa-sapa, ya ora duwe apa-apa. Saiki yang ngene ya alhamdulillah. Wis iling asal usule.
Sing nomor loro, kenging napa wong niku kok saged ngufuri nikmate Allah? Sing nomor loro, perkara terlalu seneng dunia, seneng duit, seneng pangkat, seneng kedudukan, seneng bojo, seneng anak. Seneng niku nyebabno kula njenengan sedaya kufur ning gone Allah. Padahal nek diangen-angen Pak, bojone sampean niku ya seneng karo sampean niku tenanan apa mboten, Pak? Bojomu ki lho, sik bojomu wedok kuwi karo sampean iki seneng tenanan apa ora? Seneng tenanan nggih. Seneng karo sampean perkara sampean cek duwe nyawa, Pak. Senenge ku perkara cek duwe nyawa, jajal nyawane sampean dicabut, enggak bojomu ora, ndang digetno. Maksudnya kok ndak gua ngono asline. Iku bahasane ngono. Cuma kan saking etikane Islam akhirnya dikubur cepet-cepetan. Kongkon baturi sampean kira-kira gelem napa mboten? Mboten. Anak ngaku seneng, bojo ngaku seneng, tapi umpama awake mati ya ora gelem dikubur bareng. Bu, bojone sampean mati sampean dikubur bareng purun napa mboten? Contone wis. Sing gelem ngonconi kita niku namung amal soleh kita. Sing gelem baturi kita niku sedekah kita, salat kita, ngaji kita, maca Quran kita, poso kita, niku sing setia tenan. Wong-wong ki apa sampean mati ora gelem ngomong. Ndang rono-rono dhewe to Pak rasah ngajak aku ngoten. Nek dikubur-kubur dhewe ora rasah ngajak aku. Terlalu cinta dunia, duit dunia, anak bojo dunia, pangkat dunia. Jadikan dunia itu kendaraan untuk meraih akhirat. Sing nomor telu, kenging nopo wong niku kok ngufuri nikmat. Soale piyambake niku nuruti kekarepane hawa nafsu. Nuruti kekarepane hawa nafsu. Kuwabeh wong nek nuruti kepinginane hawa nafsu niku gampang ngufuri, mboten purun syukur. Sampeyan pangapunten, jaman biyen dereng gadah kulkas, ngoten niku cara ngombe banyu kendi seger napa mboten? Seger. Mulai kau sawah pertama sing dicandak banyu kendi seger. Tapi terus eneng kulkas, banyu kendi ki seger napa mboten? Ora seger, cek seger banyu kulkas. Ora seger maneh iku ora duwe kulkas, pingen kulkas. Ora duwe kulkas, pingin ngombe banyu kulkas. Nek nyekel banyu kendi ngresulo ae. Ngene iki lho jere wong-wong rakaya banyu kulkas. Wis ora duwe kulkas, ora ngombe banyu kulkas, ngresulo. Niki perkara napa? Nuruti kepinginane hawa nafsu. Sampeyan nate ningali omah apik napa mboten? Pingin napa mboten kira-kira? Pingin rapopo, tapi ojo ngresula karo omahmu sing saiki. Nggone wong-wong omahe wis dicor, temboke dicor, cagake dicor, nggonmu jek kayu, ora sah tutuki. Ngene ngene wong-wong wis cor-coran. Wis omah apik ra keturutan, kepinginanmu ra keturutan, atimu ngresula. Ngeten iki sering napa mboten? Mulane pangapunten, ngejak anak, ngejak bojo dolan, ngejak kanca dolan, ngono ki kudu mikir sisi emosional psikologise kanca bojo anak. Misale bojone Cak Win niku omahe ngono ki wis nuwapi cah, Mas tembok rung iso nglepo wis nuwapi. Supaya ora konangan suwe ra iso nglepo, temboke ora ketok nglumut dikake kembang eret-eret. Syukur alhamdulillah apik. Kanca dolan ya ora tau nglokno, kok sampe nglumut kok.
Cak kok gak mbok lepo-lepo ngono iki ora ning sing takok wong dikeki kembang eret-eret wapi ngoten iki. Terus ngejak bojone dolan neng omahe sapa sing apik omahe sapa? Omahe Pak Dul iki biasa. Sing apik ngono sing apik Mas. Omahe Pak Wo, omahe Pak Wo. Omahe Pak Wo. Ngarepe kembang, pinggire kembang ana kolam ikan ana masyaallah. Ngarepe terus ana mobile. Terus eneng ijikane, ape mangan eneng ijikane, terus eneng rumah meja makane. Ngono ki ora sadar. Nek ati niku kufur, teko omah niku ya purik. Kembang-kembang diberadati gitu. Kembang-kembang diberadati apa-apa ti halah ya Allah. Lah ngoten niku. Menungso kok ana niku kufur. Niku perkara siji. Lali asal usule, nomor loro terlalu seneng dunya, nomor telu seneng nuruti kepingin. Enenge wong loro niku sebab kepinginan. Umpama wong ndang mung mikir butuhan kepinginane rasah diakei, butuhane sing dicukupi, urip niku genah penak. Wong ndang nuruti kepinginan loro, Pak. Sampeyan wis apik-apik duwe motor Beat 2009. 2010 iki lho dadak ngetokno motor boleh anyar neh. Njaluk boleh sing anyar. 2010 Vario, 2011 Vario boleh anyar neh. Katok bendino ben taun ganti. Enenge wong loro niku perkara nuruti kepingin. Hawa nafsu sing nomor 4. Wedi kelangan nikmat sing sementara niki, Pak. Bapak Ibu pangapunten tak baleni malih. Donya karo alam kubur, donya karo barzah niki cara nikmat sempurna pundi? Barzah karo donya niku benjing penak teng pundi? Barzah. Neng alam barzah gak neng bojo cerewet. Neng alam barzah gak ana maratuwa judes. Ora neng sing tangga kaya netizen komentar wae. Neng alam barzah mung dikoncone karo amal saleh. Penak. Tapi awake iso meyakini ngono, iso ngomong ngono, kira-kira umpama kok bengi jam 12 bengi sampean dijabut nyawane karo Allah nggih siap nggih. Sing muni siap wong telu tok. Soale napa? Wong niku angen-angen wedi kelangan apa sing saiki diraih. Wedi kelangan apa sing saiki wis diraih. Yaiku bangsa donya kenikmatan sing sementara. Padahal nek diangen-angen Bapak Ibu apa sing jenengan kumpulno dina iki ya mesti kelangan. Sawahe sampeyan 10 hektar. Saiki wedi kelangan, kowe mati ya ilang dhewe. Duit sing mbok klumpukno wedi kelangan, kita mati ya ilang dhewe ra ning manfaate sing digawa ternyata sing dinggo sangu benjing teng akhirat. Duit sing digawa mati ya sing disedekahno. Sing dinggo dadi keringet ya sirna. Kendaraan sing digawa mati ya kendaraan sing dinggo riwariwi ngaji. Sing mbok seneng-seneng rekreasi ya sirna. Rekreasi nyenengno anak bojo Pak. Ya ora apa-apa. Cek dibantah nek aku iki. Soale iki wis sampe tahun baru. Aku wis roh karepmu wis roh aku. Ene sing rencana apa ning Bonbin barang wis. Niki padha semayan wis. Sok kemis ning ndi? Pak Hadi ning ndi Pak Hadi? Nek ora duwe semayan berarti rapate duwe duit gitu. Ora apa-apa Pak Hadi, ora apa-apa. Sing digawa sok mbah niku ya sing betul-betul sing ora sirna niku ya betul-betul sing mbok tandur ning gone Gusti Allah. Pun penyebab kufur
niku sekawan lali asal usule. Nomor loro terlalu cinta dunia. Nomor telu ngikuti kesenengan. Nomor papat takut kelangan, wedi kehilangan. Terus ayat niki, wa huwallazi ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Wonten ayat niki wonten kandungan hikmah napa? Sing pertama, kula jenengan niki diperintahno Allah nguatne tauhid. Sing gawe urip sinten? Allah. Sing gawe mati sinten? Allah. Sing uripne malih sinten? Allah. Berarti urip lan mati niku kagungane Gusti Allah. Menungso mboten gadah. Kita urip niku gadah kepinginan asale urip napa mboten? Mboten ngerti-ngerti urip. Awake urip niki diuripno Allah, bukan kepinginan awake. Enten tiyang ora pengin mati, tapi barbarane tetep mati. Jawab jujur Pak, umpama sampean duwe kekuasaan, umpama sampean duwe kekuatan, ape mati iso mbok lawan, kira-kira mbok lawan to ora malaikat Israil? Nate teng Jepang enten tiyang gadah putra setunggal, anake kenging penyakit sing divonis dokter wis ora iso urip neh. Duit niku pirang-pirang mobil, pirang-pirang mobil diusung iku mobil dibelekno ning rumah sakit. Iki duit pokoke golekno piye carane anakku iso urip. Ternyata duit sakmono kae mboten saged balekke nyawa. Awake rak saiki rumangsa duwe duit, kira-kira penyakit apa sing ora iso mari. Ternyata akeh wong sing gadah pangkat, gadah jabatan, tek anake presiden, tek bojone presiden, wayahe mati ra iso menghindar. Berarti ayat niki nerangke tentang tauhid, hidup dan mati bukan milik manusia tapi milik Gusti Allah. Terus waladzi ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Ayat niki jelasake bahwa kita tidak layak untuk sombong. Awake ternyata mboten gadah napa-napa, menghilangkan kesombongnya. Awalnya kita tiada, akhirnya kita kembali kepada tanah. Asale awake ora apa-apa, sekedap malih bakale bongko-bongko mati ngobongko. Awake ora apa-apa bakal bongko piye bongko. Asalnya kita tiada dan pada akhirnya akan kembali kepada tanah. Bapak Ibu pangapunten, innal insana lakafur. Akeh menungso sing ngufuri dateng Allah. Niki artine napa? Nek jenengan kepingin ngerasake nikmat benjing teng akhirat, jangan pernah sia-siakan kehidupan kita. Hidup itu tidak ada yang sia-sia, semua dimintai pertanggungjawaban oleh Gusti Allah. Apa sing mbok lakoni kabeh dipertanggungjawabkan. Jenengan ngeten iki lho, grimis-grimis ndang ngaji. Setiap sak tetes grimis sing netes jenengan niku iso dadi seksi. Geni neraka ora iso nemplek niku mung gara-gara apa? Grimis sak tetes. Apa nek ndang udan-udanan walah. Udan-udanan. Masya Allah, Masya Allah. Ini ki heroik tenan lho. Malaikat-malaikat niku bangga. 2020 matuk 2026 udan deres dik do ngaji, Masya Allah. Iya cara malaikat kok ono makhluk kok apike kaya ngono, Masya Allah. Jenengan kudanan, kula mboten kudanan. Napa aku lewat ngarep ya ben kudanan niku. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Tapi nek malam Selasa ki udan terus.
Diingi ya terang, saiki ya udan, sesuk ngono ya terang. Nggih, ngene iki ujiane wong ngaji. Paling ngaji karek ping pira to? Ping 4 sak wingi. Ngaji karek ping 4 ya. Niki Recep tanggal 7. Mangke Recep apa Sakban tanggal 14 ini pun prai ngajine. Berarti karek ping 4. Ngajine karek ping 4. Nah, mboten enten sing sia-sia. Ngeten iki sak tetes banyu udan nyekseni kula jenengan ngimani ayate Allah. Insyaallah saged nyelamataken kula jenengan teng neraka. Allahumma amin. Mulane yakin mawon. Barzah niku luwih apik. Kemudian ayat ini juga menerangkan tentang huwaladzi yuhyikum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Niku untuk menenangkan hati-hati orang yang beriman. Atine wong-wong sing duwe iman nek diceritakno tentang akan adanya kehidupan setelah kematian niku ati dadi tenang. Sing saiki uripe rekoso ora apa-apa kuwi mung sedelok ngas mati. Sing diteranyam karo bojone ae. Zaman perawan iki kaya apik. Bareng dirabi ya Allah isuk ditukari, awan ditukari, bengi jek ditukari. Enten sing model ngoten niku. Sabar. Kuwi ngono ora suwe. Sedelok bakal diganti widodari. Ya widodari kuwi neh. Widodari kuwi neh wong mutakin no. Ya kuwi neh tapi karo Gusti Allah wis diganti. Desaine wis beda. Bentuke wis beda, kelakuane wis beda. Wes tenang Mas Solikin, tenang ya, tenang. Sumben desainane beda. Masya Allah, beda. Oh sing saiki wis beda. Bedane napa? Sumben ning kono gak ono sing maitu. Ning kono mung ngonconi, nyenengke Allahumma. Mane bojomu saiki nek jek srengen sawang karo ya Allah. Sabar. Kok dilukas mati yo nek sampe dhisik sing mati kok dilukas mati. Piye wong-wong kok senengane ngegekno bojone mati kok. Menenangkan bahwa dunia ini tidak selamanya. Dunia yang penuh dengan kesengsaraan ini sementara. Sing akhirat niku sing saklawase. Kematian itu bukan kehancuran, tapi kematian itu hanya perpindahan dari satu alam ke alam yang lain. Bapak Ibu pangapunten, jika Allah menghidupkanmu tanpa izinmu dan Allah mematikanmu tanpa kuasamu, jawabannya maka ridolah dengan semua ketentuan Allah dan taatlah kepadanya. Tak baleni. Nek kula jenengan niki urip tanpa kepinginan, kita dihidupkan oleh Allah tanpa kita punya keinginan untuk hidup. Dan nanti kita mati dimatikan oleh Allah tanpa kuasa untuk menghindarinya. Jawabannya supaya selamat ridho karo Allah, ta'ato ning gone Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken ayat salajengipun langsung 3 ayat. Pun nggih penak donya apa penak barzah? Nikmat donya apa nikmat barzah? Barzah. Mati sak wayah-wayah nggih alhamdulillah. Ora ening bedane mati saiki karo sesuk. Ora ening bedane saiki karo ditunda 10 tahun kas ora ono bedane. Tanda-tandane wong apik niku pancen nek umure dawa kanthi taat lan ibadah niku bonus. Semakin Allah mencintai hambanya, semakin Allah cepat memanggilnya. Mulai akeh kekasih Gusti Allah niku umure mboten panjang. Rata-rata tasik nem pun sedo, tasik nem sampun sedo. Perkara wong niku disenengi
Allah ben ora suwe-suwe ngrasakno lara ning alam donya. Tapi akeh wong menungso sing ora trima. Mati kok wong kuwi to ya anake cek cilik-cilik kok gak sing kae wae. Wis buyut ora mati-mati. Padahal Allah bagi mayit niki Bapak Ibu seneng deh. Ben ora terlalu suwe ngalami fitnah ning alam dunya. Wong semakin dawa umure niku kemungkinan semakin kathah dosane nggih enten, semakin kathah taate nggih enten. Pertanyaane Bapak Ibu, cara jenengan dikai umur dawa karo Allah, kira-kira akeh taate apa akeh maksiate? Akeh taate apa akeh maksiate? Kok rodok mamang kula. Zaman biyen tantangannya mung radio. Bakdo radio terus TV ki wis mulai mekan wae. Wis menghindar saka maksiat tambah angel. Saiki tambah apa? HP. HP niki tambah ngedoke saka taat kuwatah. Sediluk-diluk cekelan HP, sediluk-sediluk cekelan HP. Cara jenengan ngajine karo dolanan HP kathah pundi? Lah ngono kok jere akeh taate. Salate karo cekelan HP nu kathah pundi? HP. Mulane cara mati nom ya alhamdulillah dosane rapati akeh. Terus Mas Taufik 2032 niku teknologi niku pun ndamel kacamata sing kira-kira. Kacamata niku ya somongan wong ning Batam karo kene kaya adep-adepan. Kira-kira. Teknologi semakin canggih. Cara wong selingkuh wis ora sah polah cara ngono. Ning jero kamar wis cukup nganggo kacamata. HP ini udah di kacamata. Ngene. Jadi terus sak dalan-dalan akeh wong guyang-guyang. Ya ora stres yo. Dadi sing waras dadi ora waras, sing ora waras diarani waras. Niku zaman sok ben 2032 niku kira-kira wis ngoten. Wong saiki HP akeh wong bingung kok. Apa nek sok ben kaya ngono. Mulane zaman fitnah, penak urip atau penak mati ya. Wis karek pangeran, muga-muga umpama mati digawe husnul khotimah, umpama urip ya iso taat ning Allah. Allahumma amin. Wis ngono tok. Njaluk ning Allah. Pun. Likulli ummatin ja'alna mansakanhum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wad'u ila rabbik. Innaka la'ala hudam mustaqim. Wa in jadaluka faqulillahu a'lamu bima ta'malun. Allahu yahkum bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Likuli umatin iku tetep kedue saben-saben umat. Ja'alna likuli umatin maring saben-saben umat. Maring saben-saben umat ja'alna dadekaken sapa ingsun Allah mansakan ing syariat. Hum kang utawi kulo umatin iku nasiku. Padha nglakoni sapa kulo umatin hu ing mansak. Fala yunazi'unna. Monggo aja ngrebut temen. Fala yunazi'unna monggo aja ngrebut temen sapa kulo umatin ka ing sira fil amri ing dalem perkara agama. Wada'u lan aja-aja sira ila rabbika maring agamane pangeran sira.
Innaka astune sira Muhammad iku la ala hudan yakti netepi ing atase pituduh mustaqimin kang jejeg. Wa in jadalu lan lamun ta padha madoni sapa kufar ka ing sira fakul mongko ngucap sira Allahu utawi Allah iku a'lamu luweh mudaneni bima kelawan barang ta'maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh ing ma. Allahu utawi Allah iku yahkumu ngukumi sapa Allah bainakum ing dalem antarane sira kabeh yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Fima ing dalem barang kuntum kang ana sapa sira kabeh fihi ing dalem ma ana iku takhtarifuna padha persulayan sapa sira kabeh. Likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wad'u ila rabbik. Ingsun Allah ndadekaken saben-saben umat niku ana tatanan syariat. Sing tatanan syariat iku dilakoni karo umat-umat sadurunge sira. Sing tatanan syariat iku wis dilakoni fala yunazi'unnaka fil amri. Mongko aja sampe tatanan syariat sing saurunge iku ngalahke utawa ngrebut ning syariatmu Muhammad ing dalem urusan agama. Wad'u ila rabbik. Aja-aja nglakoni syariatmu, aja-aja marang umatmu marang nglakoni syariat agamane pangeran sira. Niki saderenge kula terangaken asbabun nuzul ayat niki temurun karena terjadi perdebatan. Wong-wong musyrikin kafir Mekah kalih wong ahli kitab niku padha maido Kanjeng Nabi ngajak-ngajak debat. Masalah nopo? Masalah permasalahan syariat, terutama setunggal tentang haji, nomor loro tentang kurban, tentang haji lan tentang kurban. Ternyata syariat Nabi Musa ora podo, syariat Nabi Isa ora podo. Wong-wong ahli kitab podo muni Muhammad lho piye wong haji kok ning Mekah, wong sholat kok madhep Ka'bah. Kok ora madhep Baitul Maqdis? Mestine hajiku neng Baitul Maqdis. Hajine wong Yahudi, Bapak Ibu niku setahun ping 3. Setahun ping 3 neng bait suci sing jenenge Haikal Sulaiman. Haikal Sulaiman. Niku panggone teng Palestina. Dadi wong Yahudi niku hajine setahun ping 3 manggoke ning Haikal Sulaiman. Sedangkan pangapunten wong-wong Yahudi ndebat Kanjeng Nabi urusan madhep kiblat, urusan haji, urusan kurban sak piturute. Dan itu terjadi perdebatan kusir. Debat kusir sing boten enten manfaate. Terus terjadi perdebatan antara halal dengan haram. Ning gone wong Yahudi haram, ning gone wong Islam halal. Sak piturute. Akhirnya terus turun ayat likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu. Setiap umat ingsun Allah wis ndadekke syariat. Nabi Musa syariate piyambak, Nabi Isa syariate piyambak. Ada syariatnya masing-masing. Tapi tauhide sami. Sing beda niku namung cabang-cabang syariat. Nabi Musa duwe kitab jenenge kitab napa? Taurat. Kula jenengan wajib iman nek Nabi Musa duwe kitab jenenge napa? Taurat. Tapi mboten wajib nglakoni. Tapi mboten wajib napa? Nglakoni. Akhirnya terjadi ngene lho Musa, apa Muhammad ora usah geger wong tauhide padha. Lah piye? Ayo dicampur. Dicampur piye? Ya kowe nek haji ning Haikal Sulaiman kono. Terus apa sing didhawuhke Nabi Musa lakoni? Akhirnya terus turun ayat niki. Umpami kula jenengan sedaya nderek Taurat utawa nderek syariat Nabi Musa, kira-kira sampean kaboten apa ora? Kira-kira kaboten apa boten? Nabi Musa niku Bapak Ibu pangapunten, nek umate bengi maksiat
Isuk ning ngarep lawang sono cap maksiat, dicap karo malaikat, disetempel kabeh wong roh. Lho lah kok Pak Hadi kok bengi-bengi langsung disestempel, Pak. Iki nek berlaku ning umat Kanjeng Nabi Muhammad, yakin kesetempelan kabeh, Pak. Rai-rai model ngene iki yakin kesetempelan kabeh. Sak kiai-kiai ini barang kesetempelan, Pak. Alhamdulillah. Kula jenengan gadah rasul, gadah nabi sing akeh welase, sing banget welase. Sehingga siksane kula jenengan ngenteni teng akhirat. Iku nek ngenteni ora disepuro, umpama disepuro Allah, angsal rahmate Allah ora sida disiksa. Allahumma amin. Ngene terus sampean kuwendel nglakoni dosa ngono modele. Aja kendel nglakoni dosa. Soale dosa niku ya ana sing disepuro, ya ana sing ora. Lah nek medeni sing ora disepuro. Wis, tidak boleh ada percampuran antara syariat Nabi Musa, syariat Nabi Isa kali syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lah terus hadirnya Islam, syariat Islam niku untuk menyempurnakan syariat-syariat yang terdahulu. Cukup wong ahli kitab nglakoni syariat agama Islam maka wis sempurna. Perkara Islam niki menyempurnakan syariat-syariat sadurunge. Mulane syariat Islam niki akan abadi ila yaumil qiyamah. Fala yunazi'unnaka fil amri. Wis aja sampai terjadi perdebatan. Akhirnya Kanjeng Nabi dilarang karo Allah, gak usah terpancing debat kusir. Tugas Nabi menyampaikan risalah, tugas Nabi menyampaikan, bukan memaksa. Soalnya pangapunten debat niku penting, tapi nek golek bener. Tapi nopo debat sing boten golek bener niku akhirnya mesti satu menjatuhkan, nomor loro memprovokasi, nomor telu pokok tujuannya menang debat, ora golek sing bener. Dan nunggu mboten angsal jenenge mujadalah. Tapi nek debat sing bener, golek sing bener, mboten napa-napa, tujuannya mencari kebenaran. Mulane bantah-bantahan niku fala yunazi'unnaka fil amri. Nek eneng mong bantah wae moh ngalah, jawabane meneng. Mulane jawa Imam Syafi'i, aku debat karo wong alim ora tahu kalah. Tapi nek bantahan karo wong bento kalah. Perkara wong bento niku nek bantahan ora golek bener tapi golek menang. Wong wedok karo wong lanang cara bantah-bantahan nonton menang sing pundi? Bener sing pundi? Ya bener wong wedok, wong dhek gak tahu salah kok. Mulane kula nek nutur-nuturi santri, Kang, kowe sampe nek rumah tangga, undang-undang rumah tangga setunggal. Nek bojomu salah sepuro. Undang-undang pertama nek bojomu salah sepuro. Sing nomor loro bojomu sing bener, kowe sing salah. Nek nomor telu bojomu kok konangan salah, kembali sing pertama sepuro. Ngono terus pokok. Ciri cah lanang-lanang kok kaya ngenes ngono ya. Tapi nek gak ngono ya kisruh tenan. Cara Pak uripmu sepanjang hidup iki ngalah apa menang? Orane wong wani jawab kok teko mati satru deh. Wedi. Pun nek golek bener gak apa-apa bantah-bantah. Tapi nek golek menang aja bantah-bantah. Pasti menjatuhkan, pasti memprovokasi, pasti golek menang karepe dewi, tidak menghasilkan hidayah, tidak menghasilkan petunjuk. Mulane Bapak Ibu pangapunten, innaka la'ala hudam mustaqim. Temen setuhune sira Muhammad iku yekti netepi ing atase pituduh kang bener. Maksudnya pripun niki kanggo ngayem-ngayem atine Kanjeng Nabi, jenenge ayatut tasliyah.
ayat ngayem-ngayem nguatno atine Kanjeng Nabi. Najan Kanjeng Nabi dicemooh, najan Kanjeng Nabi ditentang, najan Kanjeng Nabi dibantah, dihadapi oleh Kanjeng Nabi dengan adab, dengan perilaku ingkang sae. Semanten ugi kula jenengan nek ngajak apik wong, dilokke meneng, dicemooh meneng, sing penting sampean nglakoni apik, ngajak apik. Kak ayo ngaji to Kak, nek ngaji wareg kowe wareg nek ngaji meneng. Aku ya wareg Kak, nek esuk ya mergawe, sampean ya mergawe, aku nek bengi ngaji ya padha wareke. Nek ngaji disangoni 100.000 ya budal. Ngoten niku ya wis tak sangoni ngoten. Niku wong sing apik ngoten niku. Aja terus langsung neraka kowe, aja ngono, ora apik. Pun innaka la'ala hudam mustaqim niku sing kanggo nguatno atine Kanjeng Nabi. Meski Kanjeng Nabi dicemooh, najan Kanjeng Nabi ditentang, Kanjeng Nabi dibantah, Kanjeng Nabi tetep ngajak-ngajak tentang keapian. Wa in jadaluka faqulillahu a'lamu bima ta'malun. Nek pancen wong-wong kafir iku cek padha maido sira Muhammad. Dawuh nek Allah niku ngerti apa sing mbok lakoni. Allahu yahkumu bainakum yaumal qiyamati fima kuntum fihi takhtarifun. Gusti Allah ingkang ngukumi antarane kula jenengan kalih wong-wong kafir terhadap apa sing dipersengketakaken, apa sing dipersengketakaken tentang syariat-syariat nabi-nabi terdahulu. Korbane wong Yahudi Bapak Ibu niku hanya sah dilakoni teng Baitul Maqdis. Dadi wong Yahudi nek kepengin korban adoh-adoh nggawa kewan korban digawa ning Baitul Maqdis. Sedangkan kula jenengan iki korban ten pundi-pundi sah. Ning musala kene sah, ning bubulan ya sah, ning gondang ya sah. Sing penting kewane bener. Lah nek teng agamane wong Yahudi kudu ning Baitul Maqdis. Islam semakin rahmate kathah. Keranten Islam niku rahmatan lil alamin niku kangge rahmate wong sak alam donya. Benten karo wong Yahudi sing Nabi Musa diutus namung khusus kangge Bani Israel. Mulane kurbane namung teng pundi? Teng Baitul Maqdis. Terus kewane ketat, peraturane terikat. Niki Masya Allah. Wa in jadaluka faqulillahu a'lamu bima ta'lamun. Ayat niki mbantah niku golek bener, aja golek napa menang. Keranten golek menang nek ora golek bener menjatuhkan, memprovokasi, mangke tambah ora oleh hidayah, tambah ngamuk-ngamuk mboten karu-karuan. Allahu a'lamu bima ta'malun. Gusti Allah niku ngerti apa sing mbok lakoni. Allah mengetahui niat yang tersembunyi. Manusia punya niat apapun krentek teng ati, Gusti Allah napa pirsa. Mulane nalikane turun ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Gusti Allah sing kagungan apa ning langit apa sing ning bumi. Wa in tubdu ma fi anfusikum, umpama apa sing ning jero atimu diketokno, aw tukhfuhu utawa mbok simpen mbok samarno, yuhasibukum bihillah, maka Allah akan menghisap apa sing mbok ketokno ning ati, apa sing mbok simpen. Bapak Ibu turun ayat niku para sahabat padha nangis, awan bengi do nangis. Napa sing ditangisi ya Allah? Kerentek ati sing tersembunyi Gusti Allah pirsa. Sing diketokno, sing didelekke Gusti Allah pirsa, dan semua itu akan dihisap. Terus nek dihisap hitungane ati sing ning jero ati dikrentekno dihisap. Sapa sing iso lolos saka keelekan? Iki lho sing ketoke ngaji-ngaji nyekeli tafsir ngenten iki. Ketoke ora atine api-api ngono ketoke. Jajal kok dibedel atine.
Kuwi atine bosok apa ora kira-kira? Sampeyan kira-kira tau ngrentekno elek napa mboten? Sering ngrentekno elek apa jarang? Sampeyan mangkel karo wong ngoten niku ora nggerutu teng ati. Ngoten niku dikisah. Sahabat padha nangis. Sampeyan biasa ngono modele ora tau nangis belas modele. Dihisab ya kuno, ora ya kuno. Apa perkara ora roh atine? Apa perkara ora roh artine kira-kira? Tak artekno ya. Intu bedu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasabukum billah. Apa seneng atimu nek sing diumpama diketokno utawa disamarno iku dihisab karo Allah. Dihisab niku maksudnya dihitung. Ngrundele atimu, mangkele atimu, gak kepenake atimu iku dihisab karo Allah. Niku para sahabat sami nangis. Akhirnya sahabat Abu Bakar matur dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, sahabat-sahabat sami nangis. Lah ono apa Abu Bakar? Siapa yang bisa lepas dari hisabnya Allah yang ada di dalam hati? Sopo sing iso lepas? Saka ati sing krentek Allah, sopo sing iso lepas? Akhir turun ayat fayaghfir liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'u wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah nyepuro sing dikersakno, Allah nyiksa sing dikersakno. Maksudnya nyepuro sing dikersakno, krentek atimu sing elek tapi gak mbok wujudke ning njaba. Misal Cak Win niku ngrentek Pak Hadi ki nek metu tak pasangi beling ben kapok. Koko montore tak cesi ben kapok. Atine tapi ora dilakoni. Ora dilakoni. Lah ngoten niku ora dihisab. Perkara ora sida dilakoni. Akhire sahabat-sahabat lagi iso padha guyu perkara sing dikrentekno nek gak dilakoni ora sida dihisab. Wah umpama yakin. Umpama diketokno ngoten. Dihisabno walah dosa sing paling gedhe karo sapa jajalan. Kowe gremeng paling elek ning atiku paling akeh karo sapa? Bojo-bojo. Masa bojomu ape mbok racun ngono to? Apa? Kudu ngeracun tapi ra diracun tapi tetep disayang. Ngoten niku ora sida dihisab. Pun masyaallah. Akhire sahabat lagi iso do guyu perkara turun ayat fayaghfir liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'. Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Allah mengetahui niat tersembunyi manusia. Kadang wong oleh ndelok enten tiyang niku omongane kepenak atine elek. Ana wong wajahe islami omongane religius tapi atine bosok. Ngoten niku Allah pirsa. Allah pirsa kejujuran hati kita. Mulane sing ati-ati, ayo noto ati supaya ati kita niku betul-betul ati ingkang salim. Allahumma amin. Duwe ati ingkang slamet, mboten ati ingkang cilaka, mboten ati ingkang rusak, tapi ati ingkang napa? Slamet. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ard. Inna dzalika fil kitab. Inna dzalika 'ala Allah yasir. Alam taklam apa ta ora weruh sapa sira yen anallaha ing stune Allah iku ya'lamu ngudaneni sapa Allah. Ngudaneni ma ing apa wae fis sama ikang tetep ing dalem langit wal ardi lan bumi. Inna dzalika stune mengkono-mengkono ma fis samawati wal ardi iku fi kitabin tetep ing dalem kitab. Maksudnya Lauh Mahfuz. Inna dzalika setuhune ngudaneni apa kang ana ing langit lan bumi alallahi ing atase Allah iku yasirun kang gampang. Alam taklam apa to sira ora ngerti. Bahasa ngeten iki jenenge istifham ingkari.
Istifham ingkari ora kok sekedar bertanya, ora kok sekedar tangklet, tapi teguran alus. Penguat iman, apa kowe ora ngerti? Ngerti apa? Gusti Allah niku mudaneni apa sing ning langit, apa sing nang bumi. Mestine kowe iku saiki yakin. Ora sabuk tingali, seharusnya kowe yakin wis ngerti nek Gusti Allah niku pirsa apa wae barang sing ning langit, apa wae barang sing ning bumi. Bapak Ibu pangapunten, pengetahuan Allah niku mengetahui tentang segalanya. Sing ning langit, sing ning bumi, sing padang, sing peteng, sing ndelik, sing ketok, Gusti Allah pirsa. Masa lalu, masa kini, masa depan, Gusti Allah pirsa. Nek kita masa lalu ngertos napa mboten? Tapi lali. Masa lalumu zaman kowe umur 2 tahun tasih eling napa mboten? Umpama kowe kok nyeritakno zaman kowe umur 7 tahun mulai Januari sampai Desember saged napa mboten? Allah mengetahui masa lalu. Kita mengalami masa lalu tapi tidak pernah mencatat secara detail dan tidak akan pernah ingat secara detail masa lalu kita. Allah mengetahui masa sekarang sing dilakoni awake. Alalah kowe iling-iling. Mulai subuh sampai subuh neh sampean iling-iling apa sing mbok lakoni sepersekian detik per sekian menit iling napa mboten jenengan? Padahal lagi 24 jam wis ora iling. Gusti Allah mengetahui masa depan. Jenengan ngertos napa mboten masa depan jenengan? Saiki lagi nandur pule, sapa ngerti 3 tahun kas dadi miliarder ya ora ngerti. Saiki lagi nandur pari, so bakal panen gemah ripah ya ora ngerti. Allahumma amin. Iki bayang sing apik-apik wae. Saiki cek Joko ketoke ya ora nikah-nikah. Sesuk nek payu ya pira wene. Wis pokok ngoten niku. Allah yang mengetahui masa depan. Allah mengetahui yang di langit, yang di bumi, sing terang, sing tersembunyi. Saiki, masa lalu, masa depan. Allah mengetahui niat baik seseorang, niat jahat seseorang. Gusti Allah pirsa. Niat yang tersembunyi, bisikan jiwa Allah pirsa. Perbuatan ingkang sae, perbuatan ingkang Allah Gusti Allah napa pirsa. Lah nek ngoten kula jenengan sedaya mlaku sak mlaku. Ngeten iki akhir hati-hati. Nek Gusti Allah pirsa. Kalau Allah mengetahui sing dilakoni awake iki Gusti Allah ridho apa ora? Gusti Allah ridho apa ora? Nek Gusti Allah ridho lakoni, nek Gusti Allah ora ridho tinggalno. Inna dzalika fi kitab. Ketentuan pengetahuane Allah teng langit teng bumi niki pun teng Lauh Mahfud. Kitab niku artinya napa? Ilmu lahfud. Maksudnya teng Lauh Mahfud. Ilmu Allah niku terjaga. Tidak berubah, tidak lupa, tidak keliru. Niku inna dzalika fi kitab. Nek pengetahuan jenengan pripun? Wong lagi wingi wis lali. Alah kok adan wingi. Isok menglo lali. Kunci dikek ning sak ngalor ngidul digoleki. Neng ndi ya kunciku yo. Katok digoleki. Bareng wayah salat Allahu Akbar. Lah tak kek neng sakai. Biasanya sampean lali terus iling wayah apa? Pendak apa? Salat karo pendak apa? Ngising, wayah ngising ilingan wong-wong. Perkara apa? Keadaan dalam keadaan tenang dan konsentrasi. Iling. Gusti Allah mboten ngoten. Inna dzalika fi kitab. Pengetahuane Allah niku disimpen teng Lauh Mahfud niku, teng Lauh Mahfud niku pun terjaga, pun tercatat. Tidak berubah, tidak lupa, tidak keliru. Nek kita niku kadang keliru. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Bagi Allah niku mudah, semua itu mudah. Hal yang bagi manusia sulit, Gusti Allah gampang. Hal sing kanggo menungso rumit, Gusti Allah gampang.
Hal yang dianggap manusia mustahil bagi Allah gampang. Apa sing gak terbayangkan bagi Allah gampang. Mulane apa enek dipasrahno Allah gampang kabeh urusan. Allahumma amin. Pun Allah Maha mengetahui segalanya. Allah mengetahui niat baik seseorang. Allah mengetahui air mata yang tidak terlihat, air mata yang disembunyikan. Allah mengetahui amal kecil yang diremehkan. Gusti Allah pirsa kabeh. Sing susah-susah dina iki Gusti Allah pirsa. Sing seneng-seneng dina iki Gusti Allah ya pirsa. Mulane Bapak Ibu pangapunten, aja sampai kula jenengan urip ora duwe tujuan apik. Siti uripe kita ayo gawe tujuan apik kanggo wong liya. Mulane eneng ungkapan nek kowe gawe apik ning liya, Gusti Allah bakal gawe apik ning kowe. Kok ana wong ruwet iku tandane wong ora tau mikirno wong liya. Bantu selesekno urusane wong liya, urusanmu diselesekno karo Gusti Allah. Kowe duwe bondo donya mbantu wong melarat, melaratmu dilangi karo Allah. Perkara kowe iling wong melarat, melaratmu dilangi Allah. Tapi nek eneng wong iling awake dhewe, ora tau iling wong melarat, dikai melarat karo Allah. Dikai fakir karo Allah. Maka orang yang paling miskin yaitu orang yang selalu memikirkan dirinya sendiri tanpa memperdulikan orang lain. Mulane gampang konsep sugih niku nek cara kula setunggal. Cari kebutuhan orang lain, penuhi. Wong liya iki butuh apa? Bantu, kok ora dadi dhuwit ora sugih. Wong kene senengane kok mie yo, kei mie ayam, bakul mie ayam, penuhi kebutuhan mereka, mie ayam yo dadi dhuwit. Wong-wong itu butuh bensin, mlaku-mlaku rono bensin apa ning pom ya kok suwe, kolak kok pom botol ning kene. Cari kebutuhan orang lain, penuhi. Iku dalam konsep ekonomi ngono apa neh konsep akhirat. Nek kita semakin bantu wong liya, kita uripe dibantu Allah. Mulane kok ana urip niku susah, berarti dhek kemungkinane telu. Siji, dhek ora tau ngayemno wong liya. Cuek karo wong liya, gak tau ngayemno wong liya. Mulane uripe digawe susah. Nomor loro, dhek kepingin dipenakno wong liya, tapi dhek ora tau menakno wong liya. Kuwi wong menangan model wong niku, pengin menangan tapi ra iso menang. Susah. Siji, dhek gak pengin apa nek ngarani gawe ayem wong liya, dhek senengane nyusahno wong liya. Terus nomor telu, dhek ora tau bantu wong liya. Berarti intine nek kula jenengan kepengin ayem piye? Gawe ayeme wong liya. Nek kepengin awake uripe penak berarti penakno uripe wong liya. Nek kepengin awake dibantu wong liya, awake kudu sering bantu wong liya. Wis ora usah bantah, aku bantah. Aku bantu dulur terus. Bareng aku butuh ngilang wonge. Belas enten tiyang model ngoten niku. Sampeyan ditekakno dulur liya sing luwih apik. Sampeyan bakal ditekakno dulur liya sing luwih apik. Pun kula lajengaken. Inna dzalika 'alallahi yasir. Gusti Allah niku mengetahui apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, bagi Allah niku gampang sangat. Saat manusia tak dipercaya, Allah Ta'ala tahu kebenarannya. Bapak Ibu pangapunten, nek kula apa Pak? Napa? Kucing kerah niku tukaran apa? Mboten, rumaos kula kucing kerah masa tukaran barung ora iki. Tenggen kula kathah kucing tak kai balung ya ora tukaran. Kok iso kerah niku golek apa deh? Ana makhluk loro sing golek seneng rekosane gak karuan. Asu karo kucing. Soalnya nalikane zaman Nabi Nuh, iku keterangan teng Muharram.
Nabi Nuh niku banjir bandang niku ora ana wong munggah 40. Kewan-kewan sak pasang termasuk asu. Selama banjir bandang itu tidak diperbolehkan kumpul bojo. Ora oleh kumpul bojo. Sing mbangkang ku loro. Asu karo kucing. Mulane asu niku nek ape rabi lara ora karo-karuan. Polai ora karo-karuan, jerit-jerit gak karo-karuan. Terus kucing. Mulane kucing kok kerah kuwi asline ora royokan balung. Kuwi ngono ape apa? Rabi. Rabi kok lorone ngono ya Allah. Perkara zaman Nabi Nuh wis dilarang aja kelon. Lha dhek iku lu mikir dhek rabi, wayah ana musibah ngono kok dhek apa? Rabi. Mulane sampai akhir zaman kucing niku nek wayah rabi ra penak. Godak-godakan ketepuk-ketepuk lorok ya Allah. Ya Allah. Piye. Iki rong rabi kok mbayang nopo sampean. Iki sing wis rabi-rabi iki lho. Nek wong rabi niku lumrahe penak. Lah kok kucing ora penak. Perkara zaman banjir bandang dilarang rabi dhek tetep rabi. Perkara ora kuat ngempet. Mulane sampai akhir zaman kucing kuwi ngrasakno lara. Tapi tenan ya, kucing iki lara tenan ya nek rabi ya. Nabrak apa-apa ora krasa kok berak sampai gobrak kabeh kok. Ya kucing golek penak kok larane ngono. Ya diteruske. Tapi ngono tenan gak ya? Wi demeng ya ape tukaran ngono ya. Piye? Oh iya. Sampeyan wis roh nek kucing kuwi lara nek ape rabi, tapi gak roh ceritane kena apa kok lara ngoten ya. Kaya wedhus mapan yo penak. Kaya apa mapan yo penak. Lha kucing lara kucing iki. Pun setunggal ayat malih. Niki Rejeb tanggal pinten iki? Rejeb tanggal 9. Rejeb tanggal 9. Kesunah-kesunahane Rejeb tasih eling sedaya to nggih. Poso, terus bakdo poso. Alah lah ya wis lali mesti. Mosok kok njuk ngilingno terus. Kesunane Rejeb poso, ndonga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban sak kathah-kathahe. Terus ndonga Rabbi firli warhamni wa tub alayya sak akeh. Terus maca istighfar sak kathah-kathahe. Soale Rejeb niki wayahe tanduran sing paling apik niku taubat. Tanduran sing paling apik yaiku taubatan nasuha. Terus sing nomor 4 ngekeh-ngekehno silaturahim, ngapiki dulur, ngapiki sapa wae. Soale innallaha la yaqaliu, Gusti Allah ningali kawulane annasa apa finisfi min Sya'ban. Gusti Allah niku ningali menungso ing dalem malam nisfu Sya'ban. Birahmatihi kelawan rahmati Allah. Kabeh dosane wong ing dalem malam nisfu Sya'ban niku disepuro Allah. Kejaba loro sing ora disepuro yaiku wong musyrik. Sing nomor loro musakhin. Musakhin niku wong sing ora rukun karo dulur, wong sing ora rukun karo bateh kerabat. Mulane wong Jawa bareng liwati nisfu Sya'ban terus eneng megengan weweh ning ngene tangga kiwa tengen, weweh ning ngene sanak raket. Nek wong mayang kawis biasane sego sak wakul pitik merkungkung weweh rono-rone. Sampeyan ya cek weweh napa mboten? Tasih nggih, lha iku penting. Weweh niku iso nyebabno terjalinnya silaturahim. Dawuhipun Kanjeng Nabi tahadau tahabbau. Salinglah kalian memberi hadiah, maka kalian akan saling mencintai. Dulur elek kaya apa bek wewehi terus kok ora apik-apik dhewe. Dulur medhita kaya apa bok kei terus minimal gak ngeleki kowe ngono. Mulane wong Jawa niku apik weweh, sego sak wakul pitik merkungkung ngoten niku weweh. Nek jenengan weweh dulur apa biasane?
manuk puyuh kecilian, ndok puyuh yo kecilian. Ndok puyuh kecilian. Yo ditambahi sithik-sithik lah. Nggih. Weweh. Pak cara sampean diwewehi dhuwit 500.000. Karo sego sak wakul terus pitik sagar ngoten niku seneng dhuwit 500.000 atau seneng pitik sagar? Dalam duit 500.000 ponakanmu teko lek iki lho lek duit 500.000 karo pitik merkungkung sego sak wakul ndak ngono jajan undi-undi sak piturute cara sampean sing diwewehi seneng duit atau seneng sego? Wong ngaji ya ono ya ini kok cek moto duiten nah. Duit apik tapi ojo lalekno panganan. Tak baleni duit niku apik tapi ojo lalekno panganan. Ojo ninggal panganan. Soalnya panganan sing halalan thayyiban iku iso dadi tombo. Paklikmu pakdemu kelakuane elek. Mbok kei panganan saka rezekimu sing halal, mbok kei sego dipangan. Iku dadi panganan sing halal, iku sudah dadi tombo. Tombo niku loro. Ana tombo zahir fisik, mbok duwe penyakit asam urat, mbok duwe penyakit darah tinggi, mbok duwe penyakit kolesterol. Ngoten niku nek didhahari panganan halalan thayyiban, iso dadi tombo zahir. Sing nomor loro iso dadi tombo batin. Mungkin pakde paklikmu iku kelakuane rada elek. Aras-arasan ibadah mangan panganan sing halalan thayyiban ki kok iso ngrubah kelakuane pakde paklikmu. Mulane panganan niku penting, weweh panganan niku penting. Perkara iso merubah perilaku seseorang. Tapi nek duit wis pakdemu senengane ngeslot. Pokoke duit 500.000 kira-kira dipangan apa dienggo ngeslot? Ngapal sampean. Yo maksudnya ora kok ngeslot ngono. 500.000 nek Pak Demo iku kadang ora dienggo tuku panganan. Kadang dienggo rokok. Sakliyane rokok nu apa? Kopi. Ya wis pokoke duit niku apik tapi aja ninggalno panganan. Duit niku apik tapi aja ninggalno panganan. Pun setunggal ayat malih. Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi ilm. Wa ma lidh-dhalimina min nasir. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar yakaduna yasquna billadzina yatluna 'alaihim ayatina Qul afa unabbi'ukum bisyarrim min dzalikum annar wa'adahu Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa wong akeh kufar min dunillahi hale saliyane Allah ma ing barang lam yunazil kang ora nurunaken bihi kelawan masapa Allah bihi kelawan masultanan ing hujjah wa malan barang laisa kang ora ana iku lahum tetep kedue kufar apa ilmun pengetahuan wa malil zalimin lan ora ana iku tetep kedue pira-pira wong kang padha zalim maksude wong-wong syirik min nasirin utawi kang nulungi.
Wa idza tutlalan ing dalem nalikane den wacaaken alaihim ing atase kufar apa ayatuna pira-pira ayat ingsun bayinatin hale pira-pira kang pertelo kabeh ta'rifu mongko weruh sapa sira fi wujuhil ladina ing dalem pira-pira wajahe wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina al mungkara ing oleh ingkar ya kaduna parak-parak sapa kufar iku yastuna nabok sapa kufar billadina kelawan wong akeh yatluna kang macaaken sapa alladzina alaihim ing atase kufar ayatina ing pira-pira ayat ingsun kul dawuh sira Muhammad afa unabbiu apa to bakal nyeritani sapa ingsun kuming sira kabeh bisarin kelawan perkara kang luwih ala min dzalikum ketimbang saking mengkono-mengkono apa kang den wacaaken annaru yaiku neraka wa ada jajaaken ngancam ha ing nar sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina wa bi salam iku sak ala-alane apa almasiru panggonan bali utawi nar wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultana wong-wong kafir iku padha nyembah perkara sing sakliyane Allah sing Gusti Allah mboten nurunke memberi informasi tentang perkara sing disembah niku wa ma laisa lahum bi ilm lan barang sing wong-wong niku mboten gadah pengetahuan wa ma lidzalimin min nasir lan kanggone wong-wong syirik wong-wong zalim yaiku syirik niku mboten enten sing saged nulungi saking siksane Allah wa ya'buduna min dunillah niku wong-wong kafir padha nyembah sakliyane Allah tanpa ana wahyu tanpa ana ilmu tanpa nganggo akal sehat wong-wong kafir padha nyembah berhala wong-wong nyembah kafir wong-wong padha nyembah berhala niku berdasarkan wahyu mboten ana rasul sing bimbing mboten sesuai kalih akal sehat mboten piye duwe pangeran ndang ngerumat sing prutul nambal bentau nambal mboten ngresiki ora diresiki dirubung sawang pangeran kok ngono modele mereka menyembah tanpa akal sehat ibadah mereka tradisi mereka itu berdasarkan tradisi nenek moyang nganggo perasaan nganggo dugaan mung melu-melunan dadi wayak buduna min dunillah niku wong-wong zaman niku nyembah berhala sing melu bapak ibuke nenek moyange mboten enten wahyu mboten enten ilmu mboten enten akal sehat wa malil zalimin min nasir zalim teng mriki artine inggih punika syirik mereka menzalimi siapa siji zalimi Allah lah kok sakit zalimi Allah lah ya bumi iki sing gawe sapa Allah mestine sing disembah sapa Allah iki dikei ora gelem ngakoni dikei fasilitas ora gelem ngakoni niku jenenge zalim siji zalimi Allah nomor loro zalimi awake dhewe nomor telu zalimi akal sehate maksudnya wong-wong sing nyembah berhala niku tiyang ingkang boten nggadhahi akal ingkang sempurna. Terus wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar. Wong-wong kafir iku nalikane diwacake ayat-ayat ingsun yaiku Al-Qur'an sing wis jelas maka kamu melihat di wajah-wajah mereka itu ada keingkaran. Ayat niki nerangke tentang reaksine wong kafir nalikane diwacaaken Al-Qur'an. Napa reaksine wong kafir nalikane diwacaaken Al-Qur'an? Setunggal, hati mereka tidak tersentuh, tapi emosi mereka meledak. Hati tidak tersentuh. Nalikane diwacake Al-Qur'an, piyambake bantah, melawan. Kebenaran Al-Qur'an ora kok ndadekne piyambake tambah sadar, tapi tambah ndadekke marah fi wujuhil ladzina kafarul mungkar, menunjukkan kebencian, menunjukkan hati yang makin keras. Makane mugi-mugi kula jenengan sedaya maca ayat-ayat Quran iki ndadekke ati kula jenengan saged gembuk Allahumma nampa pituduh Allahumma amen angsal pituduh saking Allah nglampahi perintahe Gusti Allah. Minimal ngeten iki dadi hujah bincing teng akhirat. Kowe buktimu apa iman karo pangeran?
Buktine aku nek diwacane ayat Al-Qur'an atiku nampa, pikiranku nampa. Jenengan tebih-tebih keng dalem ngriki rak perkara pengin krungu ayat-ayate Allah. Pingin mempelajari isine ayat-ayate Allah. Berarti laisa minna, kita tidak bagian dari mereka. Utawa kita tidak bagian dari mereka orang-orang kafir sing mereka ketika mendengar ayat Al-Qur'an hatinya ingkar. Tandane wong kafir niku napa? Fi wujuhil ladzina kafarul munkar wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar. Nalikane diwacake ayat-ayat Al-Qur'an sing jelas, sira ngerti Muhammad, wajahe wong-wong kafir niku padha ingkar. Dadi wong kafir niku nek diwacane Al-Qur'an atine srengen, wajahe menunjukkan kebencian, atine marah. Ya kaduna yastuna billadzina yasluna alaihim ayatina. Meh-meh wae wong-wong kafir sing diwacane ayat Qur'an niku naboki wong-wong sing maca. Mulane pangapunten, jenengan nek grisenen wong darus ngoten niku aja mangkel lah. Minimal gregeten spekere pateni ngono ae. Aja ayat Qur'ane sing mbok salahno, spekere pateni. Sing darus bengi-bengi ya ngono. Nek kepengin darus dhewe iku ya mbok aja nganggo speaker. Ngono ki iso ndadekno kaya wong kafir diwacana ayat Quran pengen ngampleng sing maca. Jenengan pun ate pengen ngampleng wong maca Quran ngoten. Wis mirip kuwi. Abu Jahal. Niku sing mateni Abu Jahal niku jenenge Abdullah bin Mas'ud. Soalnya Abdullah bin Mas'ud niki netepi sayembarane Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi tasik teng Mekah, Kanjeng Nabi sayembara ana ayat sing turun. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sapa sing gelem maca? Sahabat-sahabat mboten enten. Abdullah bin Mas'ud ngajeng, kula. Sing pengin maca ning pinggire Ka'bah, kula. Abdullah bin Mas'ud niku sahabat sing cilik, kuru, kering, cara wong ditabuk njungkel. Sing liyane gagah-gagah ora wani, Abdullah bin Mas'ud wani. Akhirnya Abdullah bin Mas'ud maca teng pinggire Ka'bah maca ayat Al-Qur'an karo Abu Jahal ditabuk nangis. Ora trimo ditabuk, kupinge ditindik. Kuping ditindik cubles nangis. Diparingi tali nangis. Dipeloro karo Abu Jahal. Ketika Abdullah bin Mas'ud niki wangsul cerita karo Kanjeng Nabi, sahabat-sahabat sami nangis, Kanjeng Nabi mesem. Ditangleti Kanjeng Nabi, kenging napa jenengan mesem? Kanjeng Nabi mboten cerita. So ana kejadian sing bakal tak duduhke. Kanjeng Nabi diparingi pirsa dening Allah, sok ben sing mateni Abu Jahal niku jenenge Abdullah bin Mas'ud ing dalem perang Badar. Perang Badar niku pangapunten Abu Jahal ambruk pas ning ngarepe Abdullah bin Mas'ud. Ngoten niku wis ora iso apa-apa karek mateni. Ape dipateni karo Abdullah bin Mas'ud nganggo pedange. Lah wonge cilik otomatis pedange ya cilik. Kowe ora ngarah iso mateni nganggo pedang kuwi. Berilah kehormatan ning aku, masa Abu Jahal gagahe ngene kok dipateni karo cah cilik ngoten. Lah terus piye? Pateni nggo pedangku dhewe ngoten. Nggotong pedangnya Abu Jahal ora kuat. Nah ya wong sombong ape mati ya cek sombong. Akhirnya terus pedangnya niki diseret kayak neng gulune terus dibatek ngono ae. Pedhot, Pak. Bareng pedhot apa kupinge niki ditaleni buntute jarane karo Abdullah bin Mas'ud digebuk balayu nggawa sirahe Abu Jahal. Terus wong-wong do guyu. Oh iya, iku gara-gara Abdullah bin Mas'ud wayah maca Al-Qur'an ning ngarepe Ka'bah, kupinge dicubles, dikai tali, diwales nalikane perang Badar. Ternyata Abu Jahal sing mateni sapa? Abdullah bin Mas'ud. Meh-meh wae wong-wong kafir iku naboki wong-wong sing maca ayat-ayate Gusti Allah. Meh-meh wae, hampir saja menyerang.
Berarti wong macane Al-Qur'an niku pangapunten, ancamannya zaman itu ancaman fisik, intimidasi, kekerasan zaman itu. Sakniki alhamdulillah maca Quran. Ngeten iki jenengan ngaji ngrungokno ayat Quran ngeten enten sing ngancam napa mboten? Enten sing ngriwuki napa mboten? Puwenak saiki. Zaman biyen ancamane fisik, zaman biyen intimidasi. Sakniki kula jenengan puwenak. Tambahan maca Quran dibayari barang wonten. Sakniki maca Quran ora dikamplengi, maca Quran sakniki dibayari. Kurang penake piye sampean? Lah ngono kok cek gak pangkat. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Pun, kul afa unabbiukum bisyarrim min dzalikum. Dawa Muhammad, apa kowe kabeh tak critani? Ana perkara sing luwih ala tinimbang ancamanmu. Ana perkara sing luwih ala tinimbang ancamanmu. Apa? An-naru. Jawabane napa? Neraka. Wa'adahallahu alladziina kafaru. Allah mengancam menjanjikan neraka untuk orang-orang kafir. Wa bi'sal masir, seburuk-buruk tempat kembali adalah napa? Neraka. Bapak Ibu, niki kesimpulannya setunggal. Kebenaran itu tidak harus selalu disukai. Barang bener apik niku, barang bener iku urung karuan disenengi. Al-Qur'an niku nggawa kebenaran, Al-Qur'an niku nggawa keapian, tapi dibenci. Mulane kula jenengan nek nglakoni barang apik tur bener ditolak iku wajar. Al-Qur'an wae ya ana sing nolak. Nomor loro, wong-wong kafir nek diwacana Al-Qur'an itu wajahnya menunjukkan kebencian. Berarti wajah itu cermin hati. Wajah itu cermin apa? Hati. Wong nek atine susah, sumpek atine, wajahe butek. Wong nek atine ayem, wajahe berseri. Lho ngeten iki lho ketinggal sapa sing duwe utang ngono ya ketok. Ngeten iki sing susah ditukari bojone ngono ya ketok. Sing ora duwe dhuwit sapa ngono ya ketok. Wajah itu cermin hati. Ora iso ditutupi. Ora iso ditutupi. Wong sak guyu-guyune wong susah mesti ketok susah. Wong sak kesel-kesele wong mesti ketok. Kula nu sekisuk nemoni tamu swidak 5, Pak. Nemoni tamu swidak 5. Sing 4 wong susah. Berarti kalong pira kuwi? Sing swidak 1 wong ayem. Maksudnya wong ayem, tapi ayem-ayeme wong sak ayem-ayeme wong niku yo anu kesel maksudnya Pak. Nggih. Nek bareng karo amaliyah tadris. Dadi saawan niku lho amaliyah tadris niku 4 kelas. Pondok kene, pondok putri, pondok kene, pondok putri riwari. Mulane rada ireng aku sawan, Mang. Benjing niku ijek 4 nih. Ya Allah. Wis. Lah ya ora kesel piye. Kula niku nek Pak Wone nek nunggoni pirang jam Pak? 2 jam ya. 1 kali mata pelajaran 2 jam. Kuwi nek ping 4 berarti 8. Tugas kula namung setengah jam, mboten jan. Setengah jam. Setengah jam ping 4 ya 2 jam, tapi riwari. Tankit niku nyalahke. Lah wong 2 jam tenguk-tenguk ndang niteni salah wong Pak. Dadi santri niku nerangke, niku dicatet salah. Nerangke yo salah. Wayah ngulang kok ngusapi nganggo tangan piye. Kudune sapu tangan. Ngulam ora nganggo jam yo salah. Terus bahasa keliru yo kudu nyalahke. Paling sithik nek nyalahke 7. Lah nek 7 kesalahan ping bocah piro Pak? 8 tambah 8 bro 16. Jadi sedina goleki salah 7 ping 16. Kuwi piye? Mulane yo aku timbang goleki salahe wong seneng goleki benere wong. Tapi demi pendidikan sing sae, pendidikan sing berkualitas yo kudu ngono. Jangan sampai wong ulang niku salah. Masya Allah. Pun wajah itu cermin hati. Masih kula suwenanan
sinau tenanan. Yo ketok nek kesel. Ngriwari kae esuk. Tapi insyaallah malam Selasa wis gak ono Pak yo. Ujiannya wis gak amaliyah tadris nah ya. Niku benjing tanggal 17. Kesel Pak. Jadi pondok mriki niku nek Rejeb mutakharrij niku mulai Rejeb tanggal 1 sampai benjing tanggal 30 Rejeb. Niku Masya Allah luar biasa. Benjing tanggal 24 Rejeb sampai 30 Rejeb niku enten tes lisan. Tes lisan niku mutakharrijin dan mutakharrijat. Niku ngadep kula sak tim 3 orang. Niku dites maca kitab pelajaran ula sampai pelajaran akhir. 4 santri itu butuh waktu sehari. Jadi mulai jam 8 isuk sampai jam 4 sore. Kadang langsung lanjut bengi. Njungok Pak ngoten niku Pak. Lha umpama sampean bayangno dadi kula tak bayari wis. Ganteni kula 500.000 jenengan purun napa mboten? Wis 700.000. Wis mundak 1,5 juta. Enten sing purun. Kula purun Pak, tapi nunggoni tok ya. Nunggoni tok ya enteng Pak, rasa ngetes ya. Nunggoni tok dan syaratnya berat. 1 kali salah dikurangi 15 Pak. Jadi ngajar amaliyah tadris di pondok sini salah 3 kali tidak lulus Pak. Orang lulus. Salah ping 3 orang lulus, kudu mengulang. Untung sampean gak mondok ning kene, untung tenan sampean. Bapake nangis Pak. Bapake nangis. Rata-rata bapake nangis. Nangisnya bapak ini ku mesti seneng anak kula saged ya Allah bisa sampai seperti ini, senenge ngono. Bareng disalahno ditangket, lah kok keliru kabeh anakku. Terus nangis nek perkara nyesali anake akeh klerune Pak. Ya Allah, mulane wajah itu cermin hati. Nek hatine lelah, wajahe ya lelah. Nek hatine seneng, wajahe ya seneng. Lah sing ning kene iki akeh wong susah kabeh wong seneng. Alhamdulillah. Arep-arep swarga kabeh mesti seneng. Allahumma amin. Al-Qur'an dibacakan Al-Qur'an menggambarkan tentang kebencian yang terlihat. Hati yang rusak itu tidak akan bisa disembunyikan. Wong duwe ati sing ala niku ora ngarah iso didelik-delikke. Terus bagaimana Kanjeng Nabi menjawab semua itu? Sabar itu lebih kuat daripada balas dendam. Mulane sampean kok dieleki wong kudu sabar. Kanjeng Nabi tidak membalas dengan kekerasan. Kanjeng Nabi hanya memberi peringatan dan kesabaran. Lah terus ancamannya kok neraka. Neraka itu ancaman yang saling, cara neraka niku ancaman sing paling mengandung kasih sayang. Kok saged setunggal? Dengan diancam neraka itu berarti peringatan lebih didahulukan sebelum hukuman. Saurunge disiksa wis dikei peringatan jenenge napa? Neraka. Ancaman neraka itu adalah kesempatan bertobat. Masih terbuka untuk orang-orang yang tidak percaya dengan Al-Qur'an. Mulane kula njenengan sedaya rawuh teng mriki nggih keranten raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa hujjata. Dan dengan Al-Qur'an kita jadikan sebagai imam, Al-Qur'an kita sebagai hujjah atau petunjuk.